Eh, jenenge adilan iku namu lho, Mbak. Menan adilan iku namu aku. Adilan iku namu. Yo. Lah iya we budal ae. Sing mung yo ndang unggahno. Hmm? Sing ndang unggah. B ning B sik to, B1 to. Eh, B1 wis kenek. Masa wis kenek? Yo wis. Biasa. Iya, lha iki plat ireng kok. Saiki opo saiki? Lah iya. Saiki opo wis e? Lah iya nang bekne B wis. Kancaku, kancaku lagi teko kancaku kae lho. Lagi mulih iki, Abang. Ya lho. Lah terus tuku ning omah lagi mulih iki jane ning kali dogol iki. Oh. Wis nang tak tukane kunci wingi. Aku sing sakne dibret sing tuku kunci keto. Yo nembe mulai kok. Dikae iki. Dikae mau bali. Kene nang rapat ring kantor sik kok. Biasa kene wong atas. Berarti engko ajak nonton kowe laras kene. Laras. Dewi ngenteni papakane Pak E lho. Ngenteni sampean aku iki. Aku ngenteni Pak Kirim nek. Gak. Napa? Ning warung ayu, wis ngejak ning warung gulaan. Gulaan. Tempuran, tempuran. Kidul anu lor kula kidul pom. Kidul. Golek kopi nang laras ya. Kopi nang dalan. Iya. Kopi campur surah kidul pom dalan. Heeh, ndek perumahan. Aku ke jenat dolan kon sampean lho, Bang. Niatan lho, niatan. Nah, mantoran, metu kajang kenoan cepet to.